Padana. Tumikun sangkang sing langit kelap-kelap katon lirikin sanging sang maweh gandrung dudu karepe Dipara Jawata padha nglurak marik bubar marga kalah kelawan Baratala iki Cundemanik Padana. Iki Cundemanik gamaning Bathara Guru. Ya. Cundemanik kowe gaman kang titen. Iso mbedake bener lan luput. Yen dibentakku luput tumawa marang dadaku. Yen aku bener kowe marang aku bosok bidormu. Terus pundi ya Guru? Kakang Narada wonten kelokan para Jawata sami kasoran lebet pusaka kula Cundemanik mboten tumama kepara sangsaya giris pangwonipun Baratala menika Kakang. Terus pundi Kakang Narada? Oh ngaten. Saking pamanggih kula inggih saged nyirep brahmanipun Baratala menika namung para Pandhawa Adi Guru. Para Pandhawa inggih menawi ngaten ulun ngedah jegur Kawah Candra Dimuka minta sora dhumateng Pandhawa Kakang. Langgih no. Mongko sinten ingkang jegur Candra Dimuka menika titah ingkang dosa Kakang. Lah kanten sumangga Adi Guru kados pundi? Yen kepengin slamet ayangane nggih kedah minta sora dhateng Pandhawa. Nang yen wedi diarani dosa Aiwan kabeh saiki dadi salang-walang. Pripun? Waduh Kakang. Candra Dimuka ora suwe bosmu ndang nyemplung rono. Yen bosmu kae dosa kuwi aja nganti adem. Nek nganti kuwi adem tak sat gedhe lendutmu. Terus pun tadi Guru kemutuk geni ning Kawah Candra Dimuka. Ha nggih kemutuk wong geni kok. Nang ngerjani hutan. Geni mesti ngoten niku mangkat alak ngoten niku. Terus punika Kakang Narada
ulun jegur madaning kawah dadi nang penandang ampun sang guru iki ya di guru nek wani aja wedi nek wedi aja wani-wani nyemplung dhewe aku ora melu-melu Siraya hardeng griya sayuga kang Daranasun anembang Sundari kita harus pendhaki para putraku Pandhawa ingkang padha suwan marang kawah Candradinata sungkem kula kunjuk Kanjeng Rama Prabu saha Kanjeng Ibu Madrim sembah kula kunjuk Rama saha Ibu bekti kula kunjuk Rama sembah kula kunjuk Kanjeng Rama Pandhu bapakku Madrim ibuku sembahku sungkem marang Pandhu bapakku Madrim ibuku iya nggih kabeh tutan ingsun tampa bekti muluk padha sajarwa kepiye nalane dene kita padha semusul marang pun bapa iki nggih Pandhawa Pandhu bapakku mulane aku teko kene
Sabab aku nampa paukuman saka Bathara Guru. Nampa paukuman luput apa Werkudara? Aku diliputake jalaran wani gelar kawruh panunggal. Kawruh wong urip. Tekane temen ngene ing ngatasi kawruh becik ginelar teka diliputake dening Bathara Guru kulo. Pancen jamane lagi kaya ngono kuwi Pandhu bapakku. Iki pancen jaman kang ngumurake wong bener dianggep luput, wong temen digawe cidra. Mula tinimbang urip ana donya rasaku mung dipaksa kudu nyemurupi kahanan kang ora adil. Wong aku sak kadang melu Pandhu bapakku ana kene wae. Durung titiwancine ya nggih. Ngambah ing kene kena ning kudu nganggo dalaning pati. Ora bisa mapan ana tanpa nggawa raga nggih. Mengkono iya. Nyatane iki bisa. Sira bisa mrene iki amarga saka keparing pulun Bathara Guru Bratasena. Yen ngono Bathara Guru iki ya klebu nylewenke wewenange meneh. Mbok menawa mengkono kula nadyan besok sira sakadang wis kapundhut dening Gusti kang nyipta jagat uga durung mesti bisa kumpul marang Pandhawa lan ibu iki ya nggih. Sebab kabeh menungso mau bakal ngunduh marang tandurane dhewe-dhewe nggih Bratasena. Duh para suteng ulun den padha amarsudi Udyarjo Sucarno Sopadito Nistanya Prataning Bathara Guru